Pondok Pesantren Sunan Derajat Banjaranyar Paciran Lamongan menerima pendaftaran siswa baru tahun pelajaran 2023-2024. Jenjang pendidikan Madrasah Ibtidaiyah Al-Muawanah, Madrasah Sanawiyah, Madrasah Mu'alimin Mu'alimat, Madrasah Aliyah, jurusan IPS, IPA, Bahasa dan Jurusan Agama, serta Tahfiz Quran. SMK Sunan Derajat dengan kompetensi keahlian, teknik permesinan, teknik kendaraan ringan, teknik elektronika industri, teknik komputer dan jaringan, multimedia, teknik gambar bangunan, pemasaran, akuntansi, busana butik, agribisnis tanaman pangan dan hortikultura, nautika kapal penangkap ikan, serta teknik sepeda motor. Pendaftaran sampai tanggal 13 Juli 2023. Bersama Pondok Pesantren Sunan Derajat, mengejar prestasi, meraih masa depan gemilang, membangun kebahagiaan dunia akhirat. Lawang suarko lari lari wainan nafsa saat temen nafsu nafsu sing bagian nguripi jasmani sama jenengin nafsu tapi kalau watek ya asal kedatiannya nafsu itu memang utama ridatun yaitu utama ridah nentang ya minato ati songgo ngelakoni keapian keapian nafsu seno jantung sampean sing dadi pemancare setan niku mesti ajak-ajak sampean supaya dadi wong beling wong beling. Nah gunane nafsu nguripi awak. Nafsu sapa kepengin mangan, kepengin ngombe, kepengin rabi, pengen sugade nuruti nafsu. Kabeh wong duwe nafsu. Tapi yang ngono mau nafsu disetir akal sino utek sampean iku. Akal iso pinter nek gelem ngaji. Tanpa nafsu awak gak iso urip, tanpa akal menungso mlebu neraka. Akal dipinterno yo. Iku sik iso dadi taat mustaksyah anil ubudiyam. Bangkang anil ubudiyah sanggo ibadane asline menungso nuruti nafsu. Agar lemondok ya apa ya pacaran bikin dalan tapi untungnya walakin al tapi al wakdu tapi tutur watak dibalan mulai toto kromo iku asiru bisa ngelapeti apa wakduha ing nafsu tapi yang ngono mau akal sehna utek sampean ini loh nalikane pinter ngaji iso ngandani nafsu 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 ojo mbeling temen-temen nafsu-nafsu ayo mergawe sing ngandani ku akal akal no utek sampean nafsu no jantung sampean nafsu kanggo nguripi awak akal kanggo nyelamet no menungso akal iso pinter nek gelem ngaji kaya sampean ini ku ojo iso anu sama kutu mulai saiki bayang-bayang no lo kabeh cah ono jasmani ono rohani mak umbenane cara aku pilek. Jasmani sempurna mergo ditata nafsu, rohani sempurna ditata akal. Karo-karo lu kudu melaku balapan nafsu karo akal, jasmani karo rohani. Itulah itu mulai itu tuh sembayang-bayang nih sangat sembayang tadi goblok saya miliar tahun-tahun saman kumpulan jasmani rohani rohani lo ditoto akal rohani menungso jasmani awa e menungso ditoto nafsu nafsu noto lewat peredaran darah manggone nok jantung sampean menungso manggone nok gone rohani
ditoto akal sampean, sampe kenoto menungso ngaji kaya ini cik so selamat sampe teriliunan tahun ngaji nak ngurut do ngantuk ya, siji loro telu lu ngantuk kabeh. Ayo tangeni ki tangeni lho, siji loro kurang sok saya sitok saya turu kok. Ayo tangeni tangeni lho, kaya ngono pinter. Oh no, kayak ini bengak-bengak ngasih kono ngantuk telunan turu, enak temen tak buyar no nih kapan ngantuk kemana yang ceritanya. Walakin al-waktu wa ta'dib yu'adhir fiha ya yu'adhir fiha wa zukiro lantin cerita no lu keliru cah namun menung bayi wa zakir fa inna zikro tanfa ulmu minin kok menung bayi maksud gak apal Quran lah gak apal apa saiti ya apa wa zakiran ilewan ngilingno sira Muhammad di kanjeng Nabi sampe nang ngono dilingno dilingno kanca-kancane wa inna zikra sa'atana pengeling ya pemberitahuan kau ngene iki lho cah kuwi tanpa manfaat dapat zikru al mukmini wong-wong mukmin kabeh wong mukmin iku cah lho iso eling nek dilingno fa hadza utawi keterangan wa malam barang yang jadi kang rumah kau buah ada macam sepadan dari ada. Wa ikut awi yo ada ikut awal rumah kau milmu mutrobat toh. Kawitane tingkatane wong kang noto hati, noto akal ya kena ya kila akal di toto. Cek iso pinter mak nafsu jatah nafsu, nafsu awa menungso di toto liwat. Ya ikut jantungnya maun di toto nafsu, nek menungso di toto akai. Waya mujalasatun qoblal amal waya utawi almurabata iku mujalasatun lelungguan qoblal amal satu iso mraktekno sama sik lelungguan ngene iki ngaji kaya ngene iki kondang dipraktekno cek iso dadi wong sing sempurna sae sampean kek mujalasah kondang dipraktekno wal muhasab wal mujalasah utawi lelungguan muhasabah ta mujalasah ya. Ayo. Wah. Muhasabah. Muhasabah menung bae samane. Wah ya muhasabah tu naliti. Naliti qabla amal wal muhasabah tan naliti, ngene iki naliti ya. Tarotan siji nek ambalan takuno ana apa muhasabah. Iba tal amal sawu sing nglakoni wis mari ngajine diteliti maneh wis bener ta aku ngaji mau kunang keliru sean iku begitulah gampangane watorotan sisine ambalan koblau sadurunge amal diteliti dhisik ditakhir krocek kanggo ati-ati kula gampangane kala Allah taala wa'lamu annallaha ngertiyo siro kabeh sak temening Gusti Allah ku ya'lamu ngawruhi Allah ma'ing barang fi anfusikum dan jiwa siro kabeh Gusti Allah ngerti lo cah apa sing kecatan tok njero nafsu siro kabeh sebab iku fahdaru fahdar mongko wedi siro ati-ati ta ya fahdaru wedi-wedi siro kabeh fahdaruhu ing Allah rujuk isoreng gane mai sareng Allah lho iku pas fahdaru wa hadza utawi ikilah at-tahdzir meten-meteni iku lil mustaqbali kanggo mongso kang den adepi kanggo hari depan masa depan sak piturute wa kullu nadhrin fi kasratin wa migdarin
utais kabe angen-angen fi kasrote yang dalam ake-ake pemikdaran kira-kira nih angen-angen iku lima rifati ziyadatin kang wawri tambahing ilmu kenek tambah amal kenek waduksonan kekurangane amal kabe angen-angen wis aketa aku oleh ilmu wis aketa aku oleh ganjaran di angen-angen lawat angan-angan iso sempurna fa innahu yas'a mujalasatan fanadaru fiha fa innahu sak temene sak temene rujuk ring desa sing at-tahdzir ya sak temene taat tahdziru hati-hati kena fa inna nadzir ya kena yusami yusai fa innahu yusama den arani apa tahdzir no muhasabah teliti sama neliti awak wis tepak ta aku ngaji kaya ngene iki panadur mongko taen ningali fima ing dalem barang painaya tail abdi kang ono ngarepe menungso finare dalem rinane abdu liyak rifa supaya ngawerui sapa abdu ziyada tahu ing tambahing abdu minungso ni sok kekurangane abdu iku minal muhasabah arane neliti saman mulai saya kangen-kangen yo bagaimana tambah ake apa tambah kurang ilmuku tambah ake apa tambah kurang ganjaran-ganjaranku yo ngene arane muhasabah sing riti sapa sampean dhewe diteliti sampean munggah medune derajate tentang dunia akhirat ikare muhasabah kok kala teman-teman ngendika sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang percaya marang Allah ida sirtum fi sabilillah fi fatabayyanu ida dorobtum ya ida dorobtum nalikane lumaku sira kabeh aja gepuk ya lumaku sira kabeh fi sabilillah dalam mbelani agamane Allah fatabayyanu mongko lagi tabayyun maksudnya fatabayyanu mongko podo ini makna kena bayan yang menerang no makna cara jone gak ono ini ya jelas no mongko podo jelas no sopo sira kabeh makna murad itu nek sampean berjuang nang kanggo Gusti Allah dijelasno yo iki wis tepak taiki salah kalau Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong kang percaya marah Allah inja akum fasikum binaba in fatabayyanu kilo sing akeh saiki no surat kabar surat kabar inja alamun teko kum in surat kabar fasikun sopo wong nakal dan no bucam beling teko binabain gue cerita no surat kabar mau gak karu-karuan ceritane fatabayyanu moko podo mbuktekno sapa sira kabeh disleksi cahya kok kabeh kaya ngono kabeh kaya ngono nek Jakarta nek jawab isu-isu mau mbuktekno sing salah iku sapa sing bener iku sapa kok kabeh nak kabeh terus nek Allah Ta'ala walakot holaknal insan demi yakti teman-teman dadeno ingsun Allah ala insana ing menungso wanak lamulan ngawari sopo ingsun Allah ma ing barang tuas bisu kang bihi nafsu kang ngeridu bihi kelan insan apa nafsu nafsu ne insan Gusti Allah ngerti lo cah gerak gerikin nafsu sampean ngajak apik ngajak Allah itu Gusti Allah ngerti wadha karon rangno Allah zalika mengkono-mengkono kaulu ya kaul Gusti Allah nyeritakno sampe kaya ngono Gusti Allah ngerti apa sing ono kerentek-kerenteke ati sampean takdiron karena meden-medeni
ring sampean wa tambian ngelingno sampean idah taroza minhu wil mustaqbal tadi wa tambian lil ikhtiros krono kanggo ngerkso minhu songoma di Joko Cayo fil mustaqbal dal mongso kang den adepi hari depan saman kudu sukses. Ya carane kaya apa begitulah ditoto sampai sempurna warwa ubadah bin somit ganti sisi